jagat iwo Bathara paman. Wonten dawuh. Pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Nggih, sanggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah cerewet ni. Rasa melu, apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyela-nyela, kowe iki ora nang negarane dhewe, ora nang negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Ya jagat pangestu ngoro wayah Bathara jagat ila dalan persaset gumun setahun jenggeleng serendeng jebul pinanggihipun ingkang kula gonta-gonta kinten kula antu-antu prikelenggan sak mangke sampun kelampahan anak-anak kula mantu nalindra-nalindra agung sampun kepareng lempak wonten negari Mandaraka lunun sewu anak Prabu Ngastina katuran Karaharjan rawuhipun nggir wonten negari Mandaraka sowan dhateng ersanipun ingkang rama ing Mandaraka pun salya pati Kanjeng Rama sowan tansah pinayukaning kawidadan ndering sambikala mboten manggih alangan setunggal menapa namun kebareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektiipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana kunjuk sandhap wada paduka Kanjeng Rama Prabu Salya sesembahan kula Rama Prabu Mandaraka kula tampi akarya bombong raos ing manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawan ingkang Rama kula aturi nampi nggir anak kula Ngastina kula punika jimat paripin dayanipun ing kasantosan paring pangestu paduka Kanjeng Rama ambawakono kabagyaning gesang kula Kanjeng Rama inggih matur sembah sewunun tanpa pepindhan lan kula suwun dipun prayogakaken anggenipun lenggah wonten negari Mandaraka anak kula anak Prabu Duryudana sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing putra Ngastina pun Duryudana Rama Prabu Mandaraka kula nuwun sewu Hana Prabing Mandura sarawu paduka ingkang rama ing Mandaraka ngaturaken bojo krami Karaharjan rawuhipun anak Prabing Mandura anak kula anak Prabu Baladewa jagat wasisanipun Bathara wayah Bathara jagat pati Indra Jala Dewa kuwi Rama Prabu tansah pinanggihaning kawidadan ing sambikala sawanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa manggya yuwana niskala sowan kula durga mendhak kala sirna namung kawaruh ingkang putra ngaturaken sembah sumungkem ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngersa paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salyawati kula tampi nggih akarya bombong raos ing manahipun tiyang sepuh mboten langkung puja pangastawanipun ingkang Rama kula aturi nampi kula punika jimat paripin dayanipun ing kasantosan paring pangestunipun Kanjeng Rama amawakono kasantosaning lair batos kula lan amawakono kabagyaning gesang kula Rama Prabu Mandaraka syukur syukur menawi kula mekaten mugi kasekecakno anggen jengantika lenggah anak Prabu Baladewa sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa Rama Prabu Mandaraka Karna anakku mantu Karna prayogakno nggonmu ngadhep ngarsaning wong tuwa ya nggir Basukarna kawulana nun inggih Rama Prabu sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Basukarna namung dalan sak samunipun kemarang kula ngaturaken sembah sumungkem ing pabektenipun ingkang putra kunjuk sandhep padha paduka Rama Prabu Salya sesembahan kula Rama Prabu Mandaraka Basukarna iya tak tampa gawe bombong menggaling wong tuwa ora liwat pangestu ning wong tuwa wae tampan ana Karna kula pun dienggo jimat paripin dayana ning kasantosan Rama Prabu prayogakno nggo mungadhep ngarsane wong tuwa ya nggir sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun Basukarna Patih Sengkuni prayogakno nggo mungadhep ngarsane Prabu Salya ing Mandaraka Patih Sengkuni nenging nggih
sinuwun sampun mboten kirang prayogi biswanipun ing ngabdi kepatihan lan derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sepinten kalepatan kula diagung pangaksami jertan poti nimbalan kula nderek ngabiyantur wonten ing madyaning Daturya negaring Mandaraka krana nderekaken dhateng sowanipun ingkang putra inggih menika pun anak Prabu Duryudana. Sowan kula manggih niskala kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun ya suman ora dadi ngopo lan tak tampa sira ngaturake bekti kelawan Prabu Salya ora liwat pangestuning Salya tampan ana kula pun dienggo jimat paribih dayana ning kasantosan lan tak jaluk gandeng dina samangga iki jenenge ingsun nglumpukake marang atmajaku utamane atmajaku mantu ingkang lenggah ana ing Ngastina Mandura lan Ngawangga sabab dina samangga panjenengan ingsun dia babar wigati ning pasewakan ingkang ana gandeng cenenge kelawan negara Mandaraka tekesi iki rembug kulawarga Mandaraka tak jaluk kanthi banget yen ora tinimbalan dening Prabu Salya ndak suwun kaya aja sambung rembug ya suman kula nangestaken dawuh paduka anak sinuwun Prabu Salya menapa sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat syukur yen to mengkono kula nuwun sewu nggih anak Prabu Ngastina wonten dawuh Kanjeng Rama anak Prabu Mandura wonten timbalan Kanjeng Rama karena wonten timbalan Rama Prabu mesthinipun andadosaken kaget sutaning galih menapa to sababipun kula atur nawala dhateng anak kula ing Ngastina menapa dene kula atur nawala dhateng anak kula ing Mandura bilih kelenggan menika paduka kekalih kula suwun supados rawuh wonten negari Mandaraka badhe wonten rembak ingkang nedya kula babaraken madyaning kedhaton negari Mandaraka ingkang sak mangke kula nyuwun udu penemunipun anak-anak kula nadyan namung wujudipun anak mantu nanging pangraos kula sampun kula rengku dados dene anak kula piyambak mila mboten maneh menawi babakan menika kula aturaken dhateng sinuwun Prabu Duryudana Mandura apa dene sira karna Kanjeng Rama ndadosaken kagiyan sutaning manahipun ingkang putra Ngastina dene kula nampi nawala suraosipun nawala pirik lenggan maning ning menika ingkang putra Ngastina katimbalan sowan Rama samangke kaselak nata ing batos ingkang tan bangkit pinambeng daya-daya kula mangertosi menapa to sababipun matur Kanjeng Rama nimbali pisuwanipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana kula mbabarana ingkang sejati ingkang putra dya nganglungaken jangga nelingaken karna semanten ugi kula Rama mboten kados adat sabenipun teka nganeh-aneh dene paduka paring nawala dhateng ingkang putra ing Mandura pun Baladewa sarenggo kula buka surasaning nawala ngandhap piyambak wonten tapa astanipun Rama Prabu Mandaraka wanci enjing ngantos kula gelak lampah kula daya-daya Prabu negari Mandaraka pengangkaing batos kula mboten wonten sanes kejawi namung enggal kula menika sageta mundi dawuh timbalanipun tiyang sepuh kula ing Mandaraka inggih mekaten Rama Prabu tumuntun ingkang putra ing Mandura pun Baladewa nyadong timbalanipun paduka Kanjeng Rama menggah menapa to sababipun dene janur gunung kadingaren jengandika Rama Prabu ing Mandaraka nglempakaken sanggane para putra putra mantu paduka Rama nadyan ingkang putra Ngawangga semanten ugi kula tadah wadono upamiya sowan mun kula menika mangke badhe nampi dedukan saking paduka Kanjeng Rama kula mboten badhe selak menawi nampi banjaran lajeng lelabuhan menapa ing sampun kula tindakaken upamiya kula kedah nampi kewajiban kautus paduka Kanjeng Rama monggo kula aturi paring dawuh kadawono kula mbeta barang ing awak mlampahi ing tebih kula mboten badhe suwala tertentu tansah mestuti sabda tapa paduka Rama Prabu Mandaraka Rama Prabu Salya pati sesembahan kula hanjrah ingkang puspita rum kasiliring samirana mri oh
Sekar Gadung Pungas Gandanyo Maweras renaning dio timbalani pun anak-anakku lho mantu anak Prabu Ngestina anak Prabu Duryudana apa dene anakku karena ing Awangga kaselak ing batos kepingin enggal midhangetaken menapa ing batiku handharaken madaning pasewakan tumunten sak mangke radi cumeplong manahipun tiyang sepuh kados ingkang Rama Salya ing Mandaraka Rama Prabu kasinggihan mekaten Rama Prabu tumunten kababarno kula menika sampun sepuh kula menika sampun ngladuk sepuh monggo anggen kula ngasta bahwa pemerintah negari Mandaraka menika sak sedanipun Prabu Mandrapati kula sampun dados nalindra tasih mudho kula sampun sinengkuyung dening para kawula lenggah dampar ke Prabu ning Mandaraka ngantos sepriki kula menika imbanipun sampun kewawoken kula menika sampun kewawoken kula menika sampun kewaregen kula menika sampun suboten badhe sulap malih kalian derajat tuwin pangkat menapa manih kadonyan kula sampun kewawakan nyawang gelaring jagat kula sampun kewaregen dadi nalindra menika bungah susah pun kula lakoni amis bajin kula wis tau nglakoni iki menawa nalika semanten kula menika metan dasaripun kula menika nggadahi putra pawestri ingkang sedaya sampun winengku ing kakung inggih menika anak kula Banowati winengku dening anak Prabu Duryudana anak kula Irawati winengku dening anak Prabu Ngestina anak kula Surtikanti winengku dening anak kula mantu ing Awangga inggih menika pun Karna Basusena duwen kula menika nggadahi putra jaler kalih inggih menika pun Burisrawa kaliyan Rukmarata kasinggihan mekaten wonten mari damel menapa dene kaduwan ing Rama Prabu paring dawuh nglejah perkawis putra kula nuwun sewu negari Mandara ingkang wiyaripun semanten menika kala wau menawi sak mangke kula lengser ke Prabon tumuli kula ambrah mono upami menika upami kula menika gandrung kalian ulah kabrahmanan tumunten kula nilar kanalindran kula manjing wonten telenging gunung menapa wonten manjing telenging wana tumuli kula ambrah mono negari Mandara keng semanten wiyaripun menika badhe kula paringaken dhateng sinten kula paringaken dhateng sinten tangan kula nek kula paringke kali anak kula Rukmarata menika tesih bocah dasaripun wong dadi ratu menika kudu kuat lahir batine kudu iso tumangkar pikire jalaran nalindra menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining negara menika wonten kundhaking nalindra inggih langkung-langkung menawi kula paringaken dhateng pun Burisrawa upami kula paringaken dhateng Burisrawa kula nuwun sewu apa ora entek alas entek omah Burisrawa menika nuwun sewu tata krama ora duwe unggah-ungguh menika dipun singkur ramanipun saben dina namung rupian-rupian seneng-seneng ngujawa ngegungake dumeh anak nalindra ing Mandaraka tumunten
tumindahipun boten nama mokal tumuli gadahi watak adigang adigung adiguna. Monggo wangsal wangsul kula emutaken bebasanipun sampun boten kirang-kirang anggen kula emutaken dhateng pun Buri Srawa ewadine nadyan sak kranjang koplak ucape wong tuwa kaya kula niki ora tau dianggo dening si Buri Srawa. Mula kula pasrah. Dumunten wonten merenduling penggali kaduk ingkang rama ing Mandaraka. Negari menika badhe kula prail-prail. Negari menika badhe kula prail-prail. Tegesipun anak kula piyambak ugi pikantuk, anak kula mantu ugi pikantuk. Supados samangke kanggo kamuktenipun anak-anak kula wadon ingkang sami gempil kamukten wonten negari Ngastina Mandura menapa dhewe wonten negari Ngawangga. Inggih. Mila anak-anak kula supados rawuh wonten negari Mandaraka menika istunipun kula namung badhe nyuwun pemanggih. Kula namung badhe nyuwun pemanggih. Menawi ingkang rama sak mangke sampun samapta ing gati sawiga ing diri lengser keprabon nilar dhateng kadunyan negari Mandaraka tumunten kula ambrahmana upami lho mriki. Lajeng negari menika kula pasrahaken dhateng anak kula mantu ing Ngastina, anak kula mantu ing Mandura tumuli anak kula mantu ing Ngawangga menika etanganipun kados pundi kula nyuwun dawuh. Mergi nadyan kula menika sampun sepuh sing jeneng wong tuwa menika adanipun sok ngendelke pengalaman ning nek pintere kalah karo cah enom. Inggih. Mila antawisipun pengalaman kalian kepinteran menika kedadipun dadosaken setunggal. Kula sampun gadahi pengalaman, anak-anak kula mantu nalindra muda-muda menika kula suwun supados udu penemu babagan perkawis menika kula nyuwun dipun pernahaken. Kula nyuwun dipun pernahaken. Menapa sampun leres kula menika matur kados mekaten lan gadahi pemanggi kados menapet mekaten menapa tasih kapetang lepat. Nggih, kula nyuwun dawuh. Sian pantoro ratri hamung cipta pukulun pung tanono liwan taheksi milo katur kang cundo mane dewaning sun ing nunamit pasang Kalimantabi dening lho dene demawahing tawang tuwa. Rama Prabu. Anakku lho ing Mandura wonten dawuh menapa nggih? Kula nuwun pamunten. Ora dikejut karo sing manahipun ing putra ing Mandura pun Baladewa. Dene mekaten ya sing pangandika Paduka. Mboten kanthi kanyono-nyono. Mongke ngegumana musik wonten manahipun ing putra ing Mandura. Ing putra katimbalan sowan wonten negari Mandaraka menika alit-alitipun negari menika katrak ladu batang pinureh dadi ajaing rempun tegesipun wonten alindra ing badhean jungkeng kawibawanipun Kanjeng Rama Prabu ing Mandaraka. Monggo kali negari Mandaraka ketaman ribet awit saking polaing para nayaka lan para punggawa nanging jebul mboten nyana babar wisan. Bilih mekaten wiyos sing pangandika Paduka Rama Prabu ngrembak perkawis waris negari Mandaraka. Lulun paham punten Rama. Menawi Paduka Rama Prabu paring dawuh mekaten, kula ingkang putra mantu ingkang sepisanan badhe mujuk atur, kula mboten cocok, kula mboten matuk, tuwin mboten gathuk. Dasaripun
kedamawi dasar lho nggih. Sampun ngantos paring mangandikan menika namung waton paring mangandikan ning paring mangandikan sing nganggo waton dasaripun menapa? Niki rembuge wong tuwa. Anak kula ing Mandura mboten rembakan kaliyan Nalindra sak sesaminipun yuswanipun utawi sak barakan. Nanging panjenengan rembakan kaliyan tiyang sepuh. Dasaripun menapa? Dasaripun wonten. Cobi kula nyuwun dawuh. Dasaripun anak kula ing Mandura paring-paring dawuh mekaten dasaripun nuwun pamunten. Menawi katitik priksa saking blegering lahir Rama Prabu mereka tasih ketingal gagah pideksa. Angka kalih dereng kladuk yuswa tegesipun dereng pikun. Monggo nyatanipun tiyang ngasta bahwa wonten perintah negari mereka menawi tasih tumangkar budinipun tasih rasa ngumrembyahaken asta jangkahaken suku menika tasih wenang asta bawat pemerintahan. Nuwun pangapunten. Rama menika tasih katingal mudha. Rama Prabu menika nadyan sepuh nanging kula waspaosaken tuwin kula taliti bab otot bebayunipun lan prabita kelawan ingkang putra ing Mandura. Mila menawi paduka Rama Prabu ngrembak perkawis menika kula mboten cocok, kula mboten mathuk. Nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Tiang gesang wonten ing alam padang menika ingkang ngraosaken awakipun piyambak. Nadyan tiang sanes menika sami nyebat wula salya kae iki wis tuwa ning ketok gagah-gagah. Salya kae wis tuwa, wah pasuryane mundhak mencorong lan sanes-sanesipun menika namung panggerbanipun tiang sanes. Ning sing iso ngrasake perkara kula niku wis tuwa apa durung, perkara kula niku wis ringkih apa durung menika namung awakipun piyambak. Panjenengan ora iso ngrasake salya, semanten iki kula ora iso ngrasake anak Prabu Mandura. Menika sampun pinesti dhateng kodrating Wang Manasa. Mongko raos kula menika sampun keladuk yuswa. Paningal kula sampun boten cetha, ucap kula sok kepleset-pleset kelera-kleru. Sukunipun ing Rama ing Mandura kok menika menawi kinarya jumangkah menika estunipun sampun boten kiyat. Nanging gandeng kula menika boten kepengin dipun wastani Nalindra sing ringkih. Mula pendak-pendak diprisani piyai akeh, kula kuat-kuatke nggih. Kula kuat-kuatke. Ning iso ngrasake ming salya. Angka kalih wong gesang wonten ing alam padang menika namung telung perkawis. Lahir netepi kewajiban, mati cekap ngaten kemawon boten wonten sanesipun. Lahir salya sampun ngadakaken wonten ing jagat tegesipun kula sampun nglampahi tataran ing kangka setunggal. Angka loro netepi kewajiban. Kula wis dadi ratu sing apik, kula wis dadi ratu sing becik, negara Mandura kok katon tentrem, negara Mandura kok katon makmur. Kawulane padha sayuk rukun tetunggalan manunggal, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Angka loro negara Mandura kok menika dereng nate ketekan mungsuh. Negara Mandura kok menika dereng nate ketekan mungsuh. Mbuh mungsuh saka jaba utawa mungsuh iki bakal ngrogoti negara Mandura kok menika sami mboten wantun. Tegesipun kula sampun dados Nalindra ingkang sae. Upami wonten kula mesti saged ngrampungi perkawis menika kanthi tuntas. Anak-anak kula wis mentas kabeh. Anak kula Irawati wis winengku garwa panjenengan, anak kula Surti kanthi winengku garwa anak kula Karna, anak kula Banuwati kanthi winengku garwa pun anak Prabu Duryudana. Nek anak lanang kuwi tumrap salya kula sak mesti mulang karo anak kula lanang aja gampang semindi marang panguasaning wong tuwa ning kulinakno bebodro dhewe. Sampun jangkep to? Sampun jangkep. Dados dinten sak mangke kula menika namung menggalihaken dhateng awak kula piyambak uripe saya kuwi sak teruse kepiye. Kula namung pados kepingku pengin pados sangu kinarya sowan dhateng panguasaning dat kamurweng dat. Nek wis entuk sangu sing cukup tumuli kula pasrah ngenteni jidaring pasti. Patine salya menika ya manut karo panguasaning Gusti Ngakarya jagat. Ning sadurunge kula menika ninggal jagat apa-apa wis temata, negara wis temata, kabeh wis katon kepenak disawang. Lek kula sowan ngersaning Gusti mangke upami titi wancine wis nekani niku ora kesandung-sandung, ora kesrimpet-srimpet lakune. Mila bab menika panjenengan sampun ngantos duwa. Namung kula suwun niku pertikelipun bab negari menika kedahipun kados pundi? Rama Prabu wonten dawuh. Kula nuwun sewu.
kula badhe nyuwun pirsa dhateng Rama Prabu. Menapa panggenipun badhe merail-merail negaring Mandaraka menika tumrapipun Paduka Wanceng Rama Prabu kedah adil ing samukawisipun kudu adil. Menawi boten adil sampun ngantos kula menika disebut sebut nalindra ingkang ban cindhe ban jiladan. Menawi kedah adil mesinipun putra Paduka menika boten namung menika. Kejawi kadang kula Yayi Rukmarata lan Yayi Burisrawa. Nanging estunipun ugi wonten ingkang gadahi hak tumraping warisan negari Mandaraka. Anggriye. Sinten nggih? Sinten ingkang gadahi hak tumraping negari Mandaraka? Nuwun sampunten. Kadang kula ing sawujajar tuwin gumira tawu. Inggih menika punek kula sedewa. Menapa Rama Prabu mboten welas? Menapa Rama Prabu mboten gadahi raos tresna asih dhateng Maja Paduka? Cernyatanipun nekula sedewa menika wiwit lahir sampun tinilar dening tiyang sepuhipun. Tiyang sepuhipun sami seda, sudarmanipun binanjut dening panguwasaning dewa, tumuli ibunipun seda kunduran. Tegesipun lare kalih menika lula. Lare kalih menika lula. Wiwit cilik dimong karo Pandhawa, karo kakange telu, Puntadewa, Werkudara lan Janaka. Menapa Rama Prabu boten wonten merendra raosipun badhe marengaken boten ketang sekedhik. Negari ing Mandaraka dhateng ing putra pun nekula sedewa Rama Prabu. Om punapa ta mirang ingsun Raden Mas Pogong Mijil. Tuda tanpa karyo sangkang rinemekan Gusti Gelong Rino sak sekarnyo matur ya jagat pangestu ngger matur nuwun jeneng ndika anakku lha mandura ngemutaken dhateng ingkang Rama ing Mandaraka nadyan persasat kaya cinocoking bojro lungit ngantos sepriki ngantos kula mboten kemutan dhateng anak-anak kula piyambak mongko menika kulit daging kula kula kelingan jaman nalika nalindring Ngestina binanjut dening panguwasaning dewa tumuli adhi kula Madrim nalika semanten seda kunduran nekula sedewa nalika semanten kula gendhong tumunten ate kula janji ngger kowe dadi bocah lolo kowe bayi wis ditinggal bapakmu wis ditinggal mbokmu seksenono jagat saisine yen nganti sesuk kowe dewasa negara Mandaraka ora ketang sithik kowe kudu melu ngrasakake kamukten. Aduh. Anak Prabu Mandura matur nuwun. Matur nuwun. Dene jengan dika ngemutaken dhateng ing Rama ing Mandaraka. Malah sak mangke cetha bilih kula tetepaken anak kula nek kula sedewa ugi kedah pikantuk mboten ketang sekedhik inggih menika negari Mandaraka. Lulun sewu Rama Prabu. Anakku lho Ngestina wonten dawuh. Sewu-sewu kalawatanipun ingkang putra Tadawa Dana. Menawi mekaten caranipun tegesipun Kanjeng Rama Prabu menika nerak pacak nerajang perbatang. Liripun Lulun sewu setunggal. Menika sanes turas Paduka Rama Prabu angka kalih menika atmajanipun ingkang rayi. Inggih menika pun Kanjeng Bibi Madrim. Mesthinipun turas wanita menika mboten gadhahi hak tumraping negari Mandaraka.
menawi jengandika Kanjeng Rama Prabing Mandaraka paring dawuh mekaten tegesipun negari Mandaraka menika mangke badhe bibrah tatananipun boten badhe sami pitados dhateng pangwaosipun negari Mandaraka. Kula boten matuk, kula boten sarujuk, kula boten cocok menawi jengandika Rama Prabu paring dawuh mekaten. Nuwun sewu Yayi. Nuwun sewu. Sewu-sewu kalampatanipun ing Rama Tadawadana. Nanging menawi mekaten menika caranipun sak mangke paduka Yayi Prabu menika badhe inggih menika jlomprongaken dhateng asmanipun ing Rama piyambak dhateng juranging kanistan tegesipun satunggaling nalindraning ing boten saged ngugemi dhateng menapa ing sampunipun sumpahaken monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika sampun paring dawuh boten ketang seket-kedhik nakula sadewa ugi badhe pikantuk laladan negari Mandaraka nyuwun pangapunten. Langkung sae nerak dateng menapa ing sampunipun sabdaaken menapa nerak dateng bernataning praja. Kula kinten sedaya dereng saged midhangetaken lan dereng saged ngawruhi babagan upatanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Anggenipun sampun nate paring sepoto bilih nekula sedaya ugi pikantuk laladan negari Mandaraka. Tumrap kula saenipun babagan menika dipun jabel ning cara kula. Jengandika Rama Prabu tetep mboten maringaken negari dhateng pun nakula sedaya menika langkung prayogi. Nuwun sewu. Menawi mekaten menika mangke upami para kawula mboten saged midhangetaken upatanipun Kanjeng Rama Prabu saya nanging Rama Prabu badhe pikantuk denda saking dewa. Monggo nyatanipun Kanjeng Rama Prabu menika badhe pados margi kasampurnan ingkang sejati. Inggih menika mlebur dhateng sedaya dosa. Tuwin tumindak ingkang sae kinarya sangu anggenipun badhe murut wonten ing kasih dan jati upami sak mangke sampun titi wanci badhe mapan wonten ing lokoboko. Nyuwun pangapunten. Menawi cara kula halung entuk dendaning jawata tinimbang entuk dendaning kawula. Nek entuk dendaning kawula menika badhe dipun sipati dhateng sinten kemawon. Nggih entuk dendaning jawata sapa sing ngerti jer menungsane wis mudhar. Tumrap kula mboten dados sabab menawi cara kula sak mangke kula sedaya menika mboten gadahi hak warisan tumraping negari Mandaraka. Kula nuwun sewu nggih. Ingkang sekawit kula mboten pikantuk urun rembak namung tumrap kula kok menika kula perlu udu penemu. Ya sengguni. Ning sing apik-apik wae ya sengguni. Nggih, nggih. Mugi-mugi dalu menika saged sae. Menapa ing sang kulaturaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun penemu piye? Miturut kula menapa dipun ngendikaken anak Prabu Ngastina menika leres. Jengandika nguncati sumpah menika badhe pikantuk dendaning dewa. Ning nek jengandika menika kula nuwun sewu. Nguncati dhateng menapa ing sampun paduka ngendikaken menika kula nuwun sewu badhe pikantuk dendaning para kawula. Dipun anggep menika nalindra ban cindhe ban siladan menawi cara kula aluwung nguncati sumpah menika cara kula luwih tentrem luwih hayem perkara sesuk kudu disaur nggone wis nguncati sumpah srana kudu nanggung apa ingkang wis dilakoni menika perkawisipun kalian para jawata urusan kali dewa niku tumrap kula luwih enteng tinimbang urusan karo kawula. Nek kawula menika urusane karo kawula menika isih ngrasake sastra wirang ning nek karo dewa niku sinten sing ngertos mila sumpah ing sampun paduka ucapaken nalika angemban dhateng munadene kula sedaya nalika tasih jejabang rumiyin menawi saking pamrayogi kula dipun terake mawon sinuwun sampun ngantos dipun leksanani menika langkung prayogi sinten ingkang ngertos mumpung ingkang sami mireng namung sedaya ingkang sami lenggah wonten ing Datulaya mboten ngantos dumugi jawining parpatan menawi ngantos dumugi jawining parpatan menika langkung bebayani lho sinuwun sikra-sikra yen permana kanca sikra raken awang sesangka maro sing sang mangyat kurta kota kaping mangyat kurta kota apa pingiri ko sang binarwasa
Dirika sang pinarwasa ing ong si jemaat jaring pasewakan nalika samangkene jangan tangan manyanipun reki ora pati Arya Sengkuni tinampi nata ing Mandaraka Prabu Salya dadosaken legeng penggaling sanata Prabu Salya ngrenggahi kanyut nangka wardu kanyut ujare waganten wardu jare wangeca nginangot durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping muni ose banapun amuk apa to kang dadi tarunane ora numancan saka karang gajah medha saka wandilan kejawi namung sowanipun utusan saya negari Ngamarta nenggih abdi kinasih negari Ngamarta ingkang nyerepepeh nyerepepeh pindha soto matarangan karya jingak kang samya mulat silaniro ngajamaken astaniro kale astaniro kale pisan yang nganti kau magawe obronto oh
yen ngandika magawe obronto Wacisan ngubun ora wayah tur jagat wila dal gawe kaget ora panglingi kira petruk sowan ning goro mandaraka lah kok janur gunung kadingaren pono kawan sowan ning goro mandaraka petruk padha rarjo sak praptaniro pono kawan nyuwun mangapunten nuwun amit pasang kalimantabi tinebine ing lodoni dumawaing tawang tumtuwang sinuwun linepatno ing tulak manu lakar kalaresan kula abdi panjenengan pun petruk nadyan awis-awis kula sowan wonten negari Mandaraka namung dinten menika kula perlokaken sowan wonten negari Mandaraka kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming mahabekti kula kunjuk sinuwun iya wis ndak tumpah karya bombong tiasing sun ora liwat pangestu ning sun tanpa nono kula pundi nggo jimat paripim dayana ning asantosan paring maestu paduka mawahono kabagyaning gesang kula sinuwun ora antaraning kowe karo Bagong kok lete suwe men apa mangkate ora bareng sareng lah kok kowe wis sowan lecak untara Bagong kok lagi sowan kuwi kaya wong ora rukun anake Semar padha-padha putra Semar kok ora rukun mboten kula rukun tetepan tetep manunggal dados tunggal lah kok Bagong le sowan keri endi Gong kleru anjungan sebelah ya aku ceniningan kok kowe ora bareng tekan ngono lho kok nyenyet aku pun sing negara Mandaraka ta Bagong padha rarjo sak praptamu pangantunipun siwon Prabu Salya tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kala sowan kula tebih sakung rubeda kepareng kula ngaturaken sembah sumung kemping pangabekti kula kunjuk sandha pepodo paduka jagat Dewa Bathara ngatasipun pono kawan kok tembunge gawe marem mengaten inggih pangestuku tampanono kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan karepku nek sowan ngono iki lho Gong omongane ora teng plethot lancar ketok nek anake Semar pangestumu wis sinau iya pono kawan Bagong pono kawan Petruk padha raharjo sing dimati aku sik ta Dre pangestunipun Ndara Duryudana wilujeng bekti kula kunjuk pangestunipun sinuwun Ngastina wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun ya Petruk tak tumpu pangestuku tampanono kula pun dinggo jimat paripe nggih kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Petruk kanunggul padha raharjo samraptamu sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk ya pangestuku tampanono Petruk kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan ponokan Bagong padha rarjo sak praptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun ya tak tampa pangestuku tampanono kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan Petruk kantong bolong padha raharjo sinuwun karno basu seno yang ngawonggo wilujeng bekti kula kunjuk iya Petruk dak tompo pengestuku tampanono Petruk nuniki sangat anggen kaulin datusaken jimat pono kawan Bagong padha rarjo sak praptamu pengestunipun Ndara Karno basu seno wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun iya Bagong pengestuku tampanono kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan amawahana kabagyaning gesang kula Petro wonten dawuh sinuwun gawe kaget sowan monggo tanpa tinimbalan gage yen pancen saka karepmu dhewe kowe matur wigatine apa yen diutus bapakmu duwe perlu apa nanging yen to kowe diutus pundenmu Pandhawa duwe atur apa kelawan aku ing nalindring Mandaraka Petro matur sembah nuwun sinuwun kemarin kula ngaturaken tebah siti sekul binung kling ron lopo ampun ta mbok pilih wonten tempatku langgen kula mujo atur sa paduka sang nata iya Petruk ora dadi ngopo ing angka kalih
Sowan kula ngersa Paduka sinuwun Prabu Salya menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening pepundhen Pandhawa. Duka kula niku ya bingung. Ing ngatasipun sinuwun Prabu Darma Kusuma menika kadhangipun kathah Ndara Werkudara, Ndara Janaka ning kok sing diutus kula. Kok sing diutus kula niku terus kula rumangsa digunakake dening Ndara-ndara Pandhawa. Mula nek kula selaki kok kaya ora prayoga. Tumuli kula bidal lumarap sowan dhateng garing Mandaraka. Dadi sing ngutus sira kuwi anak Prabu Ngamarta sanes. Lho. Tembungmu piye, Petruk? Panci kula-kula menika bidal saking negari Ngamarta. Ning kula menika mboten dipun utus sinuwun Prabu Darma Kusuma. Nanging kula menika dipun utus rayine sinuwun Prabu Darma Kusuma inggih menika Ndara Nekula Ndara Sedewa. Lho. Anakku Nekula Sedewa utusan kelawan sira Petruk nggih. Mergo sareng kula nyuwun pirsa, lha kok kula den, kok kula sing didhawuhi supados wonten ngara Mandaraka. Terus Ndara Nekula Sedewa paring dawuh, "Lah sapa ta Truk wong aku ki tiba ragil. Nek aku kongkonan ayaka, mengko ndak perkara iki ngabar tekan ndi papan?" Mula kowe sing iso primpen nyimpen wadi iki kowe tak utus ngersaning Kanjeng Wa Prabu Mandaraka kowe matur apa sing tak weling ngaten niku anakku Nekula Sedewa weling apa karo kowe lan bakal matur apa nuwun sewu duka saking sinten kula dhewe-dhewe ya ora dong ning kok Ndara Nekula Sedewa niku prisa prisa nalika sinuwun Mandaraka tautate ngucap sumpah tadi Ndara Nekula Sedewa menika tasih bayi itu nalika semanten tinilaring kangge Ibu Dewi Madrim kali sinuwun Prabu Pandu bocah niku dadi bocah lolo utawa kasarane bocah yatim piatu iya Petro nganti sepriki wis iso mukti ngawi bawa niku mergo dimuktai karo kadang-kadang itu Ndara Puntadewa Ndara Werkudara Ndara Janaka Truk kowe tak jaluk gelem bantu aku ya Truk ewang-ewang ana aku kowe nyawango aku sapa sing arep tak percaya liyane para panakawan madeg ati kula nyawang Ndara Nekula Sedewa niku pasuryane abing nika lenle matur groyok-groyok ling ngendika groyok-groyok ketok banget nek arep nangis matura Kanjeng Wae Mandaraka aku ming pengen nagih janji kalian pengendikane sing wis tau kawiyos aja nganti dilalekke Nekula Sedewa aja dikiwakke Nekula Sedewa aja dikuwalonke mergo kabar iki aku ngerti nek putra-putra mantu ditimbali rawuh ana ing Mandaraka Kaka Prabu Duryudana Kaka Prabu Baladewa Kaka Prabu Karna ing Awangga katimbalan sowan Kanjeng Wae Mandaraka bakal paring ora ketang sithik-sithik kamukten negara ing Mandaraka lah mula kowe sowano tanjihno Kanjeng marang sinuwun Prabu Mandaraka Kanjeng Wa Prabu Mandaraka kahanane Nekula Sedewa iki piye ngaten niku kula ya melas ning niki ya resiko mergo nek nganti mireng Ndara Werkudara Ndara Janaka Ndara Puntadewa panjenengan prisa ta watake Ndara Werkudara watake Ndara Janaka mesti duka wah Nekula ming mukti kok ngemis-ngemis kaya kakange kuwi ora sembodo mesti ngonten niku Janaka nggih ngonten niku wong lho ndherek Ndara Janaka suwe watake ngonten niku Nekula Sedewa ming arep mukti kok dadak njaluk Kanjeng Wa ing Mandaraka apa kakang-kakangmu ora iso muktike kowe tegese ngias karo kakang-kakangmu ngilani dadane karo kakang-kakangmu ayo yen kowe ora gelem manut karo wong tuwa minggat to aku ora sudi nyawang rupanmu sing kaya ngono niku Ndara Janaka pambegane kaya ngoten niku mula niki aja nganti kawios dening sinten kemawon kula matur sami-sami sampun Prabu Saryapati ing Mandaraka kula nyuwun keterangan nek pun pikantuk keterangan kula ajeng wangsul Ndara Nekula entuk pinten meter malah niki diweling sisan kon sak sertifikate ya ta Kang heeh nek ora ngono ndak ming ngapus-ngapus tok saiki nek ora ming nyata didelok upamane sinuwun Prabu Mandura paring lahan
Mandaraka sak cuwil apa sak propirane ning kudu disertifikati nya. Petro iki aturno anakku Nekula Sedewa iki lemah iki kon dadi darbeke Nekula Sedewa wondene sertifikat iki men digadekke Bagong biasane ngono kuwi nak omong. Wis ngomong sapa? Aku ngono. Kuwi nek omong senengane ora, ora mungkin loro. Salya kok menehi sertifikat karo kowe. Eh, mbok menawa butuh dit? Lho. Ndara saya kok butuh dit iki butuh dit ngopo iki ratu e, Gong? Ratu ki sosok ya kekurangan lho. Ora ana ratu ki malah wong sugih-sugih ngono kadang kala sok kebingungan golek dit. Nek kaya awake dhewe ki malah kepenak kere ngene wis ra gagas, waton iso gaglak wis penak uripe. Matur mawon atur kula menawi dipun paringi utawa atur kula menika katampi matur sembah nuwun nanging menawi boten sabab saking menapa kula nyuwun dasaripun menapa panjenengan padha karo ngoncati sumpah sing wis dikendhikake dhewe niku boten apik cekap semanten atur kula menawi wonten lepat diagung pangaksama sinuwun kula nyuwun pangapunten nyadhong dawuh timbalanipun sinuwun Prabu Salyapati ing Mandaraka jagat dewa Bathara ana Prabu Mandura wonten dawuh kawontenan kados mekaten menika kula nyuwun ugi pertikelipun jenengan dipun anak Prabu Mandura ingkang kapitang anak kula mantu ingkang sepuh piyambak Rama menika margi ingkang langkung mrayogi gandheng samangkin kula Sedewa sampun utusan kalian Petruk Kanthong Bolong kula tring legani dhateng manahipun rayi kula kekalihipun kula Sedewa panjenengan patuku anyar Rama kedah paring mboten kitang sekedhik inggih menika laladan negari Mandaraka sageta kinarya mukti kadang kula pun kula Sedewa samangke menawi jengan niku mboten peparing wah kula nuwun pamapunten setunggal damel gelo manahipun putra Nekula Sedewa angka kalih dewa tartemtu badhe midhanget menapa ing sampun paduka ngendikaken dene nalindring Mandaraka lincak dhateng prasapanipun piyambak ih menika gambil anak kula Ngastina wonten dawuh Petruk sowan monggo nyuwun keterangan dipuntus dhateng pun Nekula Sedewa babagan negaring Mandaraka kula ingkang badhe paring wangsulan kalian Petruk Kanthong Bolong Rama Prabu caca muntap lair kina tatuko yayasinipe Petruk kocak mundarandir hitup nyomangolon coko wadhanani rombaranang ing Petruk lho nyuwun pangapunten menika sinuwun Ngastina yo kok nyuwun pangapunten jumeneng wonten ngajengan kula ha kuwi ingkang bakal meneh mangsulan karo kowe babakan Nekula Sedewa kene kepengin ngrengku negara Mandaraka ora ketang sithik kudu njaluk warisan negara Mandaraka oh nggih lah kok mboten Kanjeng Sinuwun Salyapati aku ing menawa dadi batal wakile kok mboten putra mantu sing sepuh piyambak kok malah putra mantu sing nomor nem piyambak mriku dados pundi ora sah cerewet budaya aku gelem aku sing mangsuli kowe ora gelem nopo ucap Duryudana ora sapa tapa wala keras iki kok aku malah kaya ngene wis nek kuwi sing wangsulan cetha dadi masalah truk yakin asli wis to arep kowe nganggo pawadan Ndara Nekula Sedewa niku wong lolo Ndara Nekula Sedewa niku wong ora duwe bapa wong ora duwe ibu nek mungsu ratu siji iki wis tenan wis pait iki ora ndira rasa kamanungsan kok iki nyumbang yatim piatu ya ora tau ngekake wong sing ora tau ora iso mangan ya ora tau ora iso nyandang ya ora tau sugih ya sugih ya sugih mergo cethil kuwi kok Gong lambene iki sing ngap ape ora ora apa-apa krungu mbok ben wong nyoto aku ki nek omong nek nyoto ta ora masalah dirungokke karo sing tak unekke iki nek nesu nesu tandangane tandangi piye maksude ya tak tandangane karo kowe barang lho kok karo aku barang iki piye aku ora wani kok walah piye ya wis berarti aku rasa omongan kok ora rasa omongan ora Petruk nun aku ngejak guneman karo kowe nggih kersanipun kowe bali Bali pripun
Kondo karo Nukulo Setiwo. Kondo pripun? Yen Nukulo Setiwo ora bakal entuk kanan negara ing Mandaraka. Mergo kudu nyawang karang kahanane, dheweke dudu putrane Nalindring Mandaraka. Angga loro dheweke amung putrane kadange Nalindring Mandaraka, tegese ora entuk babagan negara ing Mandaraka. Mula kowe bali ora usah dadak wani harus sinuwun Prabu Salyapati apa meneh kowe nyentulane lembuke Duryudana. Kowe bali, kowe ora usah melu-melu perkara iki. Kowe bali yo. Oh nggih, nggih nek ngoten kula tak wangsul. Nyuwun pamit madhal masilan. Kula tak masuk ngantos sinuwun Prabu utawa matur sanipun Ndara nek kula sedewa nek napa sing digendhekake Ndara Ngestina menika minangka badal wakile sinuwun Prabu Salyapati. Yo. Yen kula sedewa ora trima ana adu arep karo Duryudana. Nun nggih, nyuwun pamit jenuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bagong isih nang kene. Isih ana perlu e. Ono perlu apa? Petro iki pancen tak pikir-pikir ketok enak omongan pinter ning jireh wonge. Ora wani tanggung jawab. Nek nganti Petro niku mengke matur kali Ndarane kula sedewa, Ndarane kula sedewa ora bakal wani sowan mriki. Ndarane kula sedewa niku siji wong jlingus. Loro Ndarane kula sedene iku ora ndiat njaluk menggenahke sebabe Prabu Salya wis kebacut sumpah biyen tau arep menehi negara Mandaraka ora ketang mung sak cuwil, ora ketang mung sithik. Mula nek Petro wangsul nika mergo Petro wis judheg pikirane ora iso mikir, ora iso wangsulan lan karo sinuwun Prabu Duryudana. Kowe arep ngopo? Kula ajeng genahke. Genahke perkara apa? Niki wau. Wis tak newe wangsulan. Nuwun sewu, Mandaraka niku sing kagungan sapa? Mandaraka sing kagungan Kanjeng Rama Prabu Salya. Sing duwe hak menehi jawaban ming Prabu Salya. Sampeyan ora duwe hak menehi jawaban kali kula. Wong sing duwe wae meneng wae kok sampeyan rewel niku pripun? Lah, ketoke wong kaya ngene iki kok bener anu lho. Dan kok bener S1 lho. Sarjana Durjana. Durjana maling lho. Sarjana apa ora? Aku sing minangka dadi badal wakil. Ora ana ndum warisan kok wakil-wakilan ki ora ana sing jeneng tanda tangane kudu asli kok, Mas. Saora-orane cap jempol kowe kudu asli kok wakil. Ha sampe anak pancen wakil terus niki pripun nek diwakili kabeh ora iso sinuwun Prabu Salya sing duwe hak pokoke Bagong nek ora sing wangsulan Prabu Salya ning paring pangandikan Prabu Salya aja kok kon metu ora gelem kula ajeng metu saka negara Mandaraka. Petro wis bali kajenge Petro mulai ya men Petro mulai ra entuk gawe wing netangis karo Nandarana kula sedewa. Suman tengersane Ndarana kula sedewa, Ndara niki kula entuk wangsulan saking Prabu Duryudana kahanane kaya ngeten. Wong loro nika meng nangis, satriya ora duwe bapak, ora duwe simbok kok arep sambat karo kakange malah didukani. Anane meng do rangkul-rangkulan nangis, mbangane Bagong ro, Ndara kula do nangis. Lu wong Bagong sing kudu iso nentremke atine Ndara kula. Jagat Iwo Bathara Paman. Wonten dawuh pripun? Pancen cah siji niku pekok tenan. Nggih, sanggris gelem omongan kok malah ngungkuli sapa-sapa. Ora usah trewet ni. Ora usah melu, apa meneh kowe sengkune kowe iki ora duwe hak melu pertemuan kaya ngene iki. Iki pertemuane bapak karo anak sing ngandung warisan. Kowe kok nyela-nyela, kowe iki ora nang negarane dhewe, ora nang negarane wong liya mesti mbebutek kahanan negara kowe. Paman ngenten dawuh badhe wangsulan majeng mriki. Sampun mboten mawon. Ndak malah kewirangan nggir, malah ngrekoso urip kula. Kowe kudu lunga. Mboten ajeng lunga. Bagong. Wonten dawuh. Yen ora lunga tak sing wani karo Duryudana. Lho nuwun sewu, kula nek ora marahi. Kula nek diwarahi niku nek upama kula landhesane siji bener, niku ambok karo sapa-sapa kula ora wedi. Nah niku
patokan kula mung ngoten kok sinuwun. Tur kula teng mriki nggih bener wong sing duwe negara dudu sampean kok sampean sing paring dawuh, sampean sing mangsuli. Emoh. Kula ya bener, mergo kula kepengin midhanget sabdanipun Prabu Salyapati Mandraguna. Mandaraka. Mandaraka. Saking mempeng kowe kleru. Aku anake mantu, luwe-luwe anake mantu. Ngono ta? Nek kowe ora ngepek anake Prabu Salya, kowe ya dudu anak mantu, kowe ya dudu sapa-sapa. Sing duwe hak mung Prabu Salya. Yayi. Bagong menika nadanipun menapak-menapaken dasaripun leres. Panjenengan wayahe pawadan menapa-menapa tartemtu kawon, tartemtu kawon. Mila kula aturi ngawon, tinimbangane mangke panjenengan malah kewilangan. Yayi, menapa dipun ngendi? Aturaken Bagong menika cocok tuwin leres. Jagat Dewa Batara. Lagi iki Duryudana kalah omongan karo kere. Mula aja sok ngina karo kere, giri lusi jalma tan kena kinira ya. Wujute kaya ngene iki ning aja disawang wujute. Ah, iki lagi kondiang aku. Di streaming to iki padahal wong akeh do ngerti nek Duryudana kalah adu argumen karo Bagong. Argumen ya apa? Argumen itu apa? Mbok. Aku ki iso omong ra iso jelaske. Wis maca ning koran-koran kae. Malah kewirangan. Mungsuh Bagong ora iso nanduk ya omongane Bagong. Paman dos pundi pun lenggah mawon ingkang sekeca, kajenge anak Prabu Salya ingkang paring dawuh. Nuwun sewu sinuwun Salya ingkang paring dawuh. Bagong, wonten dawuh. Aku durung iso menehi keterangan sing gumathok. Sampeyan ampun melu-melu lho. Sampeyan aja melu-melu Prabu Duryudana lho, duwe adek-adek lho. Ratu nek ra duwe adek-adek mung rubo-rubo gedhang. Sing kene ambruk rono sampeyan ambruk rono, sing kene ambruk mrene sampeyan ambruk mrene. Nggo ngopo gunane dadi ratu? Kudu duwe penemu dhewe. Babakan Ndara Nekula Sedewa niki sampeyan kudu iso nengahi ora mung sak penake dhewe. Duraku kok ngomong piye? Lho, lah piye biasane ngomong kok kok ngomong piye? Angge ngomong biasane pripun? Aku durung iso nengahi, pikiranku isih bunek. Aku kudu piye kelawan anakku Nekula Sedewa? Monggo aku wis kebacut sumpah. Ah monggo sampean aja nglintati nglincati sumpah sampean monggo. Ajeng maringi kali Ndara Nekula Sedewa niku ya langkung apik, luwe becik. Bangane sampean ratu dunekke blendra-blendre kaya banyu tumumpang godhong sintik. Omongane ra iso digoceki. Nek cara kula malah isin. Ya wis. Yen ngene kowe mengko nusula Petruk nggih. Balya ning kasatriyan sawujajar bumi ratawu nggih. Yen to apa ingkang ature anakku Nekula Sedewa lagi ndak pikir ning aja kuwatir. Mesthi aku menehi sarta peparing karo anakku Nekula Sedewa. Nah, ngono ngono lho. Dadi ketok tentrem kahanane. Ngoten mawon malah prayogi, ngoten mawon kula nek ngoten kula nyuwun pamit. Yo. Ora ketang durung ana keterangan sing gumathokne wis ana trontong-trontong sulake pepadhang. Yo. Sampun nggih sinuwun. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun. Sinuwun Duryudana kula nyuwun pamit. Ora caturan karo dapurmu. Ora caturan ya wis. Aku ora caturan karo kowe ya ora apa-apa. Aku bali ya seng. Kurang ajar ta. Aku ki patih kok mung disengseng. Patihe mambu kok. Mula jenenge Sengkuni. Iya iya sing ati-ati Bagong. Ya ngono wae penake nang kono. Iya iya wis ora kurang kepenak. Sinun Mandrala nemawen nggih. Yo sing ati-ati Bagong. Nyuwun pangestu mugi-mugi kula iso madangke kahanan iki kalih Ndara Nekula Sedewa. Yo sing ati-ati. Ndara Karna kula nyuwun pamit. Yo Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih matur sembah nuwun cekap semanten. Ini dados atur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangasami kula nyuwun pamit. Yo sing ati-ati. Den opo? Niku lho hartane arep dawah. Endi? Niku semampir tenggen sak. Niki kula openane ndak malah tiba. Lah ora malah dijukuk dhewe to. Ala ora apa-apa, ngoten mawon nyuwun pamit bareng. Yo sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bagong. Thank you.
Astina Maha Prabu Duryudana alana ngandika alana ngandika dhaharine ingsun dhaharine ingsun Werkudara den kabaren anak mantu Ngestina ketinggal gurek lenggaipun tu mlimat jeng ngersanipun ing Rama ing Mandaraka nggih Rama Prabu dinten samangke menawi panjenengan tasih pitados kalian ingkang putra Ngestina pun Duryudana lan kula menika sabtasih dipun anggep putra mantu rampunganipun perkawis Nekula Sedewa menika mugi kapasrahna wonten tanganipun ingkang putra Ngestina menawi boten paduka paringaken dhateng ingkang putra Ngestina babar pisan kula blakutang terus terang kula boten badhe nampi negari Mandaraka nadya namung sapro tigang dosa kalih saning Bathara Wayatur jagat. Eh Radar. Lah kok tasih ku merangsang kados mekaten penggalipun Nyai Prabu Ngestina. Nggih, kula pasrah katentremaning negari Mandaraka. Kula apal kayane watak wantunipun anak kula mantu Ngestina. Tan wandi namung badhe ngubar mawi peperangan negari Mandaraka. Badhe nyegat dhateng lampahipun Petruk menapa dene Bagong. Lan badhe dipun kroyok dening Sata Kurawa menika adat lupiya ingkang sampun boten saged dipun ewahi. Kula ingkang badhe njagi dhateng kawontenanipun Petruk kaliyan Bagong namung sampun ngantos dados regejegan lungguh. Iye, kula sampun sepuh Rama. Petangan tartemtu dawah wonten ing petangan ganep. Syukur menawi kula mekaten karno lungguh maring adawuh. Ora usah melu-melu perkara iki. Jejekno marang adeking nalindraing Mandaraka Prabu Salya yen to kowe mbangun miturut kalan dawuhing Ratu Ngestina tegese kowe padha karo melu ngorek-orek marang pasuryaning wong tuamu ing Mandaraka menapa sampun paduka dawaken bali kula candi nggo jimat lan kula ugi mangertos bilih Petruk kalan Bagong menika pono kawan kula piyambak kula mboten badhe mentala damel cintrakanipun menika pono kawan kekalih menika Kanjeng Rama syukur yen to pancen kaya mengkono kaya wis paripurna pasewakan ingsun bubarake kawono ngestaken dawuh ingsun kundur ngedhatun karno sembah kula ngendhalaken jengkar paduka Kanjeng Rama Prabu Mandaraka purna gati ning pananggilan sanata suku kundur ngedhatun jelek kangging gambaran kula kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing purumban cedhi manggung ketanggung Joko Palara ing sami ngambil pacaraning keprabun kawis dengan saking mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau pari purna sang nata Oh
Sanggulyo to Sumayana Sumawur Sorotan badan Koko Prabu ngatur-aturakan panguning kentang Koko Pindan dini paduka Kanjeng Koko Prabu sampun keparang tedak wonten Praja Ngamarta kawono pun Nyai sampun dados kewajibanipun yang ngeroko ing Dwarawati anggen kula tansah netepi dhateng kewajiban menawa dados ing para kadang Pandhawa inggih Koko Prabu malah sak mangke panakawan sampun kepareng sowan sampun paripurna anggenipun sami gegojegan kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun yuyu Kakang Semar ndak tompo kula ngaturaken bekti kula kunjuk sinuwun yuyu Petruk ndak tompo kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk sinuwun nyuyu Bagong ing sumtompo panakawan baya darunane dene katon rengu kang dadi pasuryanmu panakawan mligine Petruk mbok menawa ana bab ing bakal silaturahmi marang panjenengan ingsun piye kok wis gawe sasakokan pertengsing langsung matur wae apa perlune nyuwun pangapunten nek wonten patatur kula diagung pangaksami sinuwun iya ya ana kawan estunipun
kula mboten badhe menapa menika wonten wigatos kan sinuwun Prabu Darma Kusuma, namung kula wonten perlu kan sinuwun utawi ndara nekula sedewa liri kepiye dene sira matur kaya mangkono kacarios kula dipunutus ndara nekula sedewa sowan dhateng negari Mandaraka namung badhe nyanjiaken ndara nekula sedewa nalika semanten cariyos kalian Petruk menawi sinuwun Mandaraka Prabu Salya sampun nate sesepata duk nalika sedanipun Prabu Pandhu lan Dewi Madrim sedha kunduran nglairaken ingkang rayi kekalih bayi dipun gendong dening Prabu Salya tumunten paring dawuh gandeng bocah lula sesuk mesti bakal tak paringi kanugrahan wujuding sapirangan negara Mandaraka ben kinarya mukti anak adiku Madrim ngaten menika. Nalika semanten Ndara Nekula Sedewa mireng menawi pura putra mantu tinimbalan wonten garing Mandaraka tumunten utusan kalian kula supados nanjiaken babakan warisan negari Mandaraka badhe dipun paringaken sinuwun Prabu Salya dhateng kang rayi kekalih Ndara Nekula Sedewa sinuwun. Permara remang swamya ngambrang kadi karena ningkasose yen aneng marga malalat tumiring sang kondo wasrat mojo leng-leng lalu mangulati Dewa Nekula. Kula wonten dawuh ka Mas. Iki kula wonten dawuh ka Mas. Harapatan dina samengko ora ngrembug perkara negara Ngamarta ning ana bab sing luwih wigati. Maju. Maju Nekula Pastiwa maju rada caket iki. Panglengeng yo mangung-mangung kong. Kulangiro babar wisan yen kowe mirang-mirangke karo derajate wong gerak Petruk cetha matur bareng kakangku ya mireng aku krungu Janaka ya mesti krungu malah kadangmu Indrawati ya krungu Kresna kakangku ora bakal katalumpet Sedewa epeh temen gedhoamu. Wah ora nyono babar pisan kowe cilik tak lelidik kowe kuncung tak mbok nganti gelung saka jabang nganti celaprang apa isih kurang kamukten sing mbok rasakake apa isih kurang kanikmatan sing mbok rasakake teko kuwi dadak ngemis-ngemis ning ngarepe Salya Mandaraka sing jeneng Prabu Salya kuwi sekladuk yuswa kuwi sepuh upama dheweke ngucap tu nalika kuwi isih bayi mbok menawa kasurung nggonmu duwe nggone ndara duwe rasa welasase wekasan nggone ngupata ngene sumpah ora kapetung nganggo nalar sing ganep kena apa kuwi dadak nanjike kena apa kuwi dadak nakokake. Wah, padha karo kowe ngilani dadane wong tuwa-tuwa, wong gerang-gerang sing ngomong karo kowe. Sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil. Aja nganti kowe kasangsaya, aja nganti kowe kekurangan. Ning tenemune uripmu isih kekurangan. Kebukten kuwi dadak ngemis ning negara Mandaraka. Aku ora sudi duwe adi kaya dapurmu. Ora minggat tak gecek dasmu nang kene. Ndara Werkudara niku mesti ngoten lho. Napa sampeyan ora salah
sampean ngunek-unek ke Kang Rayi nganti brebes mili klepat lunga saka negara Ngamarta niku anggap sampean wis bener dhewe. Sing dadi ratu teng Ngamarta niku sinten? Heh, sing duwe panguwasa niku Sinuwun Puntadewa. Ning kok kalah panguwasane karo Satriya Jodipati, jebul sing kumawasa teng negara Ngamarta niku Ndara Werkudara ora kok Sinuwun Puntadewa. Sampean luput ngungkuli marang panguwasane Ratu Ngamarta. Ah, sampean larani ati nih adi sampean sing wajibe mang rangkul, wajibe mang gendong. Nika cah lolo ora duwe sedulur, ora duwe sapa. Ah, tutupane. Wes, Dan. Doro, kowe kok ora pisan ora pindho mesti kaya ngono to. Hm? Kabeh lakon ki ra iso ditimbang, dipetung nganggo nalar sing ganep. Lah coba aku tak takon karo kowe nek nganti kagol kok gelan atine Sedewa. Mutung atine adimu lanang, wekasan ora gelem bali nang negara Ngamarta piye? Ora bali yo ben. Wah, nelak kudis. Nembung mrana-mrana njaluk kamukten apa gerangane ora iso menehi kamukten karo bocah wingi sore. Ning tembungmu ora kaya ngono kuwi ora usah dadak mulang karo aku. Lho. Ora mulang karo kowe piye? Yen ngono kuwi wis ora kena dilekke karo Nata Ndrawati. Ya wis nek ora kena dilekke ya wis. Aku wis ora bakal omong apa-apa karo kowe. Wangune kowe wis dadi wong pinter, wangune wis dadi wong limat, wangune wis dadi wong ora ana sing ngembari marang panguwasane Werkudara. Ya ngono apa piye? Ya ora. Kowe senengane kaya ngono Arjuna, punten dawuh. Diawat-awati adimu Werkudara aja negake Sedewa. Yo. Kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumekut semrah nyomaratani kula nyuwun ngapunten nggih Den merga saka cangkeme Petruk sing tanpa nganggo petung sampeyan kudu nglakoni lelakon sing kaya ngoten iki kula nyuwun ngapura. Sesuk meneh nek diweling daramu kuwi ora srogal srogol. Ora sak penake dhewe. Kanan kedadian kaya ngene iki nek ora saka cangkemmu ora bakal lakon. Wong kok kulina sembrono. Kok aku ya kok. Padahal sing ngojok-ojoki kowe lho. Aku kan mung ngojok-ojoki. Aku kan ra ngopo-ngopo. Piye nek tahanan kaya ngene iki? Ya ora sakno, rasane. Mau diutus daramu Sedewa ndara nek kula aja omong sapa-sapa. Lah kok dadi lekmu matur nang negara? Ngamarta. Kowe iki gerangan randi utek. Ngamarta iki lenggandara Janaka, Ndara Werkudara, Ndara Puntadewa, Ndara Kresna ngerti nek kakang-kakange kae wong kau ora seneng nek adi-adine do ngemis kamukten nang ngendi-endi kok kowe cangkemmu muni ngono. Kowe mau ora wis tak elekke to, Tru. Ora sembrono nek omong. Ha kowe ngeyel kok kandhane. Kanane dadi kaya ngene iki, kanane dadi kaya ngene iki mergo kowe. Kowe
mikirin wong tuane kaya ora ndek utek. Iya, iya terusna, terusna. Nganggo ana kesempatan malah sak ajar kowe. Malah arep aku barang sentok. Apa jenenge, Pak? Embuh. Arep tok arani werna-werna, mesake Ndara Sedewa. Ya mir. Mama bapak ini nganti sirah disirah dienggo sikil, sikil sikil dienggo sirah. Meng mergo Ndara iki wah, kowe iki kebanget. Terusna, Gong, terusna ora kok. Wong ki ngunduh wae pakarti sapa nandur bakal ngunduh tak tebaske. Oh demit ya. Ora arep tak unduh, mateng langsung tak undangke bakul. Eh sengara ngunduh. Eh Den sabar, sabar. Ora ono dalan sing prayoga Kyai Semar kudu mung dolek dalaning pati. Ampun cremongan kaya ngoten niku. Mboten apik. Kula nyuwun pangapunten nggih, Den. Petro ora dadi ngopo. Ning kabeh mau kudu tak lakoni kanthi ikhlas. Mung aku njaluk keterangan karo saka kowe, nggih. Apa ana pangandika saka Kanjeng Prabu Mandaraka sing maring dawuh dudu sinuwun Mandaraka ning Ndara Duryudana Ngastina. Wah, jan. Kaya rumangsane Mandaraka niku kagungane Ndara Duryudana. Sedewa itu aja kok mung sakpro 32 kampungte negara Mandaraka. Wutuh tak meneke Sedewa nek iso ngaturke bukti. Buktine apa, Petruk? Kudu nganggo seksi ingkang Rama sinuwun Pandhu kaliyan ingkang Ibu Dewi Madri. Napa mboten angel digayuh niku, Ndara? Kakang Semar piye coba? Aku kok nglakoni lakon sing kaya ngene? Ah. Ampun dianggep niku pepalang. Sing tuwajuh, sing madhep mantep. Nek niat ampun ming niat tok, ning tekakno tekad, mergo tekad niku pok ing karep. Wong niku nek wis tekan tekad, bab sing ora iso digayuh, iso lakon dipun gayuh, Ndara. Ning kepiye carane pasrahke marang arbaning Hyang Mahanasa, Ndara? Kunjang kancing langit kelap-lapaton klirkin saking risang mawe gandrung. Nuwun sewu, menika teka wonten piyai sepuh ing nyandang cara kabramanan panjenengan sinten? Raden, kula menika sanes Brahmana. Namung kula menika wujuding Demang saking Pandan Surat. Nami kula pun Demang Sukma Lenggana. Sukma Lenggana inggih. Ingkang ajeng menika sinten? Ingkang ajeng menika semah kula. Oh, menika ingkang garwa kasinggihan mekaten. Nuwun sewu Raden, kok wonten margi tawang-tawang tangis menika wonten menapa? Panjenengan sinten? Kula pun Raden Sedewa, kula menika wragil Pandhawa. Inggih krana sampun mboten nggadahi pengajeng-ajeng tumrap gesang kula. Kula sampun dipun tundhung dening kadang-kadang kula para Pandhawa miwah. Kula ugi mboten kasembadan nyadong kamukten saking tiyang sepuh kula nalendring Mandaraka. Mongko nalendring Mandaraka tiyang sepuh kula menika Kanjeng Prabu Salya menika sampun nate prasatya bilih badhe maringaken kamukten dhateng pun. Kula kaliyan kadang kula sepuh pun Kakang Mas Nakula. Nanging jebul pinanggihipun kedah wonten seksi dene seksinipun menika tiyang sepuh kula Prabu Pandhu kaliyan Dewi Madrim ing sampun mboten wonten. Lah rak mokal kelampahanipun. Sinten Den? Kakang Semar iki ana Demang ing wis kladuk yuswa karo garwane merpeki karo aku. Sing pundi? Lah kuwi sing tuwa kuwi. Sing sepuh nika napa? Iya Kakang Semar. Semar gaya tenan. Aku nek duwe mripat kaya Semar awas ngono iki.
Eh, sing mudi. Sing niku sing teng sing tuwa kae. Eh. Oh, kurang ajar to, Bagong. Barang sing wedok di ngono. Mambu parfume aku seneng itu, Tru. Bayang aku wis werna-werna. Kula kedah kados pundi? Nuwun sewu. Sak menika ngaten, kula menika nglampahi tapa ngrami. Kula menika kepengin gadah momongan Raden. Salat srana ingkang dipun dawuhaken Prabu salya ing Mandaraka lumantar Nalindra Ngastina menika dipun tampi kemawon. Lho, dipun tampi dos pundi? Menika angel badhe dipun lampahi. Jer tiyang sepuh kula sampun mboten wonten, ibu kula sampun mboten wonten. Kula menika tiyang lolo Kiai Demang. Menawi panjenengan kula rengkuh dados anak kula pripun? Lho. Dipun angkat dados putra inggih. Rak ya cocok to nyai-nyai patobat-obat kula remen pri Demang kula remen. Laranipun bagus dasare ya isih enom. Kakang Semar piye? Manggelem, manggelem. Ampun mah gelem lho. Aku gelem nggih. Mang Burun. Lho, dasarmu apa? Eh, kula ora arep ngomong akeh-akeh, pokoke nek sampean manut Semar, manut mang gelem. Semar iki nggih utek. Gong, kowe karo bapak kok. Lah iki ki meng Demang. Gek sinu Ndara Sedewa ki mbiyen putra Nalendra, merosot derajate. Aku dipek iki wae moh. Ra sudi aku. Ah kejaba nek aku kon ngepek iki. Tak cocok gundulmu mutar kowe. Sik lumayan e. Sik lumayan, sik lumayan piye? Salajengipun menawi kula purun panjenengan kula aturi tindak teng negari Mandaraka. Lho. Lah mangke menawi dipun dawuh dening Rama Prabu saya seksine kula ingkang badhe ngrawuhaken tiyang sepuh panjenengan. Ki Demang. Sampun ngantos paring mangandikaning teng Ngayawara lho, menika angel dipun jangka. Eh, sampean percaya kali kula, mang manut mawon, mang manut ya. Jane sore Petruk kuwi badut-badut ora. Wong lanang, wong tuwa ngadeg wis ora jejeg kok dijongkongke jane sapa, Pak? Mbok dibisiki. Kok bapak kok semangat banget? Mang purun, mang purun. Iki wong tuwa ora tau gelem ngasah. Paningal batin ya ngono kuwi. Kupingmu ndi? Lah iya, Pak. Wah, kotor banget. Kowe geus dikandani, ngandani kok dadak nyawang kuping lho. Tenane. Eh, diomongi. Luput aku blen metengku. Mula. Sapa etur? Truk. Sapa etur? Kowe yang pengen ngerti. Pengen ngerti. Ning ora entuk diwedharke sapa-sapa karo bapak. Heeh. Kupingku iki lho. Iki cangkem. Sing tok andane kok cangkem. Lah kok mirip kuping to, Gong? Yo nanggepmu ra iku kuping kabeh ana ya. Yo ora. Tenane. Weh, diomongi kok. Oh. Berarti kaya iki kowe omong apa? Aku yang mengono ngono kuwi lho omong. Urung jelas to. Idi, idi, idi. Gayamu ora. Kowe dikak kandhane kok idi ora. Asli ya, asli andana ya. Yo. Thank you.
Yata laruta saking godha sang kula-kula yen namutusa sang Sri anakku nggih anakku Sedewa Padhararja sak praptamu kula pinayungan ing suka Basuki wa kepareng ngantara kesembah bekti kula kunjuk wa ya ya tak tompo gawe gedhening atiku ora liwat pengestu ning wong tuamu tambanono lha pun dinggo jimat paripin gayane ana ing asan-rusan lha iki sapa ana wong wadon karo wong tuwa nuwun sewu menika tiyang sepuh kula angkat lho wong tuamu angkat inggih wingking saking kademangan Pandan Surat Demang Sukmo Nglenggono kaliyan Nyai Demang Sukmo Nglenggono Demang Sukmo Nglenggono karo Nyai Demang Sukmo Nglenggono no kasinggan mekaten wa lha sak banjure apa sebab itu aturake marang mrih negoring Mandaraka menika badhe dados seksi anggen paduka Kanjeng Prabu Lumantara Prabu Duryudana no sampun kepareng nyuwun seksi inggih menika tiyang sepuh kula aja ngawuh gawar ngawur dudu kuwi sing tak arepake ning cetha ucape Duryudana kowe bakal nampa ora mung sak pirangan negara Mandaraka ning sesuk kukupen negara Mandaraka nggonen mukti karo kakangmu Nekula yen kowe iso ngaturake seksi ya kuwi mbokmu sing wis ora ana Dewi Madrim karo bapakmu sing wis mapan ana ing alam paman jagat paman Prabu Pandhu kudu iso rawuh ana ing negara ing Mandaraka yen ora iso ora bakal nampa kamuk negara ing Mandaraka kuwi penjaluke Duryudana aja mbok abusi nganggo menungso kleleleran sing tok anggap wong tuamu angkat ora sudi nampa mangkir yen sabar sampun ngantos lajeng dosa kados mengaten pengentenganipun menika rayi panjenengan piyambak monggo sampun dimestani padha ngarani adiku ya sak karepe ning tumrap Duryudana menika satru munggo ing cangklakan Dewa sing dijaluk anakku mantu Ngestina kuwi dudu kok wong tuamu angkat nanging ing wong tuamu sejati ingkang wis ora ana Sedewa Dustun temen ing atasipun Alendra ing Mandaraka sinuwun Prabu Salya teka mboten saged ningali kanthi paningal batip. Kula aturi Mas Pausaken dhateng kula. Ginakaken permana jati sampun ngantos ginakaken netra lair. Koko Prabu. Adikku Matrim. Matrim mati ya. Kaya sinam bergelap rasaku ingin mesine Sedewa ora iso nindakake lakon iki lah kok kowe weruh kowe krungu sambate anakmu Matrim kula titip anakku kula titip daging setampel getih setetes dhateng jengandika kakang Mas Narasoma koko Prabu Salyapati Matrim hatiku Sedewa sak umurmu ora weruh karo mbokmu
mula pesambatmu dimirengke karo wong tuamu. Pesambatmu dimirengke karo wong tuamu. Anak Prabu Mandura, kula aturi nekseni menjang menawi kula lengser ke Prabu negari Mandaraka. Upami kula sampun pejah Mandaraka badhe kula paringaken anak kula nek kula Sedewa wetah wetah mboten kaprail-prail nggih. So
Ini ya.